kan bane pengkol. Nggih. Wah, bayang seawak nganggo kaos kaki. Kaki. Nika nika ki saking anune manise ngoten lho. Mbak Risa lamun pirsa to Pak Bayang Sarjono. Mboten pilek kok kae sing medeni gur putih sithik. Pripun Pak Demusri kesan pesan jenengan? Nggih monggo Pak De. Pringgitan kula Pak Demusri. Pringgitanipun Mas Haris pripun Pak De? Alhamdulillah. Pramila mang payone to Pak De. Kale dipayokke nggih Pak De. Oh nggih, mengke dalu Pak nganu kok. Nggih Pak Pak Demusri. Pak Sing Haji usul Pak De Burhan. teng anu Pak De. Nggih. Teng Mbah Rawa sing kula aturi kabar Pak De. Nggih, menika mangdongakne payu sak kabehipun, nggih Nggih. payu ndhe rezeki, nggih payu wonge ngoten lah, nggih kula ya gumun kok rabi-rabi. Wah sik Mbak aku sing uber donya iki. Donya kok diuber lho jenenge. Nguber rezeki. Nggih monggo Pak. Anu nderek jenengan. Biasane Pak Sarjono nika menawi mboten litang asmara. Oh bawa kok. Bawa. Nggih. Sok kadang nak dalu ki nembang gala-gala barang kok. Oh nggih to. Wajar. Kula ki pun nate panggih teng Pakis. Nggih. Monggo Mas. Oh nggih. Ten mriki nggih mboten apa-apa. Klintang-klintang numpak andang ngabel klintang. Klintang. Kaya eros sangat balap. Ati ingat dan yang semarang. Gilingan dipunakan yang repan-repan. Hilang samar hatiku ora sumelang. Ora sembang kumandang goyang samar. Wilujeng sonten Mas Petro. Wilujeng sonten Kang Mas Sarjono. Menika kersanipun kados pundi? Nyuwun berkahipun lho Kang Mas. Kula kok berkahi niku tak mboten kuwalik. Mboten Jenengan niku apa-apa. ingkang menawi Mas Sarjono niku ideal dengan cengkoknya Paman Tekno Oh menika. ngaten. Paman Tekno yang Suwardi. Menawi kula niku nyengkok Romo Siarno. Semanten sae. Nggih, sami-sami ya. Sing penting rampungnya ra jam 6 esuk. Nggih. Kok ndak jam 6 esuk anu ditinggal dhewe-dhewe. Lah iya. Menawi enten pamundutan saking bapak-bapak wingking. Badhe ngersakne napa, Pak? Ngersakne napa, Pak? Ngersakne sidene, Pak. Bengawan sore. Oke. Nggih, slendro menika. Jenengan yo bawane pokoke slendro ngono. Slendro. Monggo Pak Dalang. Aku ndak ngene iki malah. Oh nggih mboten napa-napa, bawane sluning mboten napa-napa. Mangke dawahipun bengawan sore mboten napa-napa. Mangga. Sinebut lawan putri. Tepuk tangan. Wah. Kados dalang nggih Mas Petro. Dalang kok. Lagi kados dalang lho Mas. Sariwuning mustika tuban putra Kanjeng Suralawe. Mas Petro, Pripun? suwantene kados ngoten nggih. Nggih jamune sinten nggih? Jamune nggih Mbak Arisa. Ngono ya. Alah, jamune nang kene. Loh, Pak Sri. Oh, nggih ngoten to. Oh, alah. Tuyul. Ketuyul. Pak Sri digarapi Baladewa Yardali.